kala satunggaling nom-noman kakung, putra saking tiyang tani ingkang gesang wonten ing tengahing gempuran modernitas. Alon-alon ngikis nilai-nilai tradisi. Ing sekolahipun ingkang kathah dipun isi déning para siswi estri. Aska kerep dipun anggep kuno déning Fahra saha kancanipun. Amargi sipatipun ingkang mendel sanget lan tansah njunjung unggah-ungguh saha tata krama Jawi. Potluck kuwi nek ora diongoti ora bakal adem. Wadahe kaya urip, kudu gelem ngrasakake susah ben isa dadi wong sing diregani. Nggih, Pak, kula tansah eling pituturipun Bapak. Iki sarapane digawa le. Ning sekolah kudu rukun karo kanca-kanca. Aja lali anda pasare. Nggih, Bu. Aska pamit sekolah rumiyin, Pak. Yo hati-hati ning dalan. Ayo Le, selat-selat. Nggih, Pak Dik. Le, iki dalane arep munggah, dituntun wae ya. Nggih, Pak Dik, mboten napa-napa. Le, sekolah pun yo. Aja golek musuh karo liyane. Nggih, Pak Dik, kula mboten nate ngoten. Malah sing pinter ya, Le. Nggih, Pak Dik. Tuniding Pak Tama, yen pangapunten kula derek agung. Gimana, Kak? Monggo. Ngene. Situasi di kados enten menika, bilih kedandaran anggenipun melampat mboten standing kalih kemawon lingkungan. Bener ya, sebetulnya tutup lagi nggak waca. Wong sing kesusu lan lali sopan santun, kuwi nuduhake kualitas emosi sing kurang stabil. Lagi apa ta cah loro? Pinter kok keminter. Dudu keminter lah, nanging adab kuwi dasare ilmu. Ilmu tanpa adab kuwi nol. Siji, loro, telu. Haha, kalah Nadia. Baleni, kasih jadi wasit ya. Siap, siji, loro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng esuk, Bu. Dinten menika kita absen rumiyin nggih. Nggih, Bu. Nabila. Safa. Dinten menika kita badhe nyinaoni babagan unggah-ungguh basa nggih. Nggih. Acara iki punika dipun badhe apa? Aja, pundi tangan tengahnya sampean? Nuwun sewu Bu, mbok menawi aja kesupen utawi mboten ngertos menawi kita kudu migunakaken tangan tengen kangge nampi napa mawon wujud adat. Leres Bu, tradisi Jawi punika ngajaraken bilih tangan kiwa menika mboten pantes kangge nampi peparing saking tiyang ingkang sepuh. Yah, putu buku iki melu-melu.
Loh, Monte Carlo iki bener cah kowe wae sing ora tau maca buku tata krama. Monggo para nanti asal pinarak rumiyin. Duh, omae adoh banget sih, panas sisan. Iki tugasnya sih suwe po. Awak dhewe wis mulai kat mau. Aska isih nggambar sketsa utamane. Hah, isih zaman to nggih potlot. Zaman wis maju iki sik kuno ae. Monggo dipun ucul kandidat jumlahane cahayu. Oh nggih, matur nuwun Bu, yen pangapunten sampun ngrepataken. Matur nuwun. Wes gendang ayo, aku sayane acara. Geja, kowe iki yo mbok aja ngono ning omahe wong yo mbok sing sopan. Apa to ya oleh masalah? Wis ora apa-apa, engko tak resikane. Kak, aku mebel dhisik serat digoleki. Aku yang balik sih kak. Aku karo Siti yo dhisik ya, Kak. Yo, hati-hati ning jalan yo. Ya. Tang, Riz, ayo nang Kadin. Gas ayo, Kak. Wis luwe aku, ayo. Wis, ayo. Aja, statistik tunggakan SPP-mu pancen wis lunas wijaya. Aku ndelok Aska karo Bu Pasha metu sing ruang TU. Bener, atau bukannya hasil pembahasan dari sosial ini sampai kue. Itu terus semua langsung buat ejek punya punya, jadi waktu paling api aja. Nah, aku tahu sejahat karo CE. Saiki kowe wis sadar cah. Kowe wis kelangan siji hal sing paling penting yaitu rasa syukur. Iya, ini kayak aslinya kalau tanpa benda jasa ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, lha iki nyapa nek bodho rene? Aska, aku pengen nyinau cara nulis rasa tulis ing gambar kaya kowe. Aku ugi Kak, ilmu anak bukuku durung cukup nak durung sinau ada pasar karo kowe. Awak dhewe melu yo. Aku yo pengen melu, Kak. Ya wis nek ora apa-apa, ki bodho lungguh ae. Ayo tah, lungguh. Nak Siti, nak Yosi, lan kabeh wae. Ilmu kuwi penting nanging adab kuwi sing nuntun ilmu ben berguna. Mula saiki kita dadi kanca sing luwih rukun. Nah, bener kuwi, kita kudu rukun selawase.